ora lagu Sleman iki men Sleman kaya. Ayo rasa wasit. Kalau koreone lho gitu. Ora kesel. Kowe bilang jiwa bal ora aja. Pak iki labron iku karawan itu. Apa-apa ada guru nyubat. Iki sadurunge sing ngutang lho. It's wonderful. It's wonderful. It's wonderful. Oh, glory till I die. I know I am until I am. Oh, glory till I die. Halo. Halo. Gimana kabarnya? Saya Persikabar. The